Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tambih-tambih punika saking Syekh almarhum Syekh Abdullah Mubarok bin Muhammad Engkang sumari ing Padapan Suryalaya Kajembaran Rahmania. Sabtu dalem dumateng mlikinipun sedaya murid-murid kakung utawi putri sepuh utawi anem. Mugi-mugi tansah sae peting kabegjan Allah Subhanahu wa taala paring kabegjan ingkang langgeng melan mugi-mugi mboten badhe tuwuh pengkrik ing kalangan kita sedaya. Mekaten ugi pimpinan negari mugi-mugi tansah wubuh kamulyan lan keagunganipun Ka teman waget ayomi lan bimbing sedaya rakyat kanthi aman, adil, makmur. lahir punopoti ini batos. Mekaten ugi kaulo papan paran pita keni pun bab torekot kodria nak sabandiah dia ngaturakan kanti tulus ikhlasing mana. Wasiat dumateng setyo murid murid. Dipun ngatos ngatos salah penting setyo bab. Sampun ngantos tu minta engkang cengkah kalian. Mukio dipun derek kekali pun kalau wau sak murwati pun. ing mekaden punika sikeping manungsa ingkang tetep salebeting keimanan. Cethanipun waget wujudaken karit dan tumprat wonten ngarsanipun Ilahi Robbi ingkang mbokteaken dawuhipun agami punopo teni negari. Dipun insaf duh murid-murid sedaya. Sampun ngantos kelut dening godhanipun nafsu, kenging pengaruh dening godhanipun setan pun dumateng Dumaten pambelotumprep dawuing agami pomutine nagari Supados Wa Anni Sariro mobilih ketarik dening paambucuipun iblis ingkang tansah sumlempit, lepit wonten manah sanubari Kitos doyo Langkung prayogi kabuk Deno kebecian ingkang tuhu saking kasujan. sepisan dumateng tetiang ingkang langkung inggil saking kita lahir pun apa dini kedah kita hormati mekaten kedai pun kesang rukun kanti asih ingasian angka kali dumateng sesami ingkang sebab bak kalian kita ing mukawisi pun sapun ngatos dumatus pasulayan prayo gini pun kedah asih kepelembah manah gotong royong saat lepeting, ninta akan dawuh agami ponwati ini nagari. Sampun ngantos duatuus salah surup lan pasulayan mbok mbok kita ketaman ngeigo dalem Allah subhanahu wa ta'ala adabun Alim ingkang ateges katulotullo ingkang saklami lami lamini pun saking donya dumugi akhirat angka tiga dhumateng ketikagang ingkang kawontenanipun ing sak ngndap kita sampun ngantos moyoi tuk itu minta ingkang boden sak mestiinipun aswat angkuh kosok wang Suli pun kedah walas asih kanthi kaweningan supados piambakipun ngana supados piambakipun ngraos remen lan suka manahipun sampun ngantos ngeraus kajuing-juing manahipun basa wangsulipun kedah dipun tuntun dipun kula mentah kanthi nasihat ingkang lembah manah ingkang badhe maringaken keinsafan salah penting napa margi kesainan ongkos kawan dumateng fakir miskin kedah walas asih kedah Trisno asih lembah manah Sarto Budi Utami asih keploman Gambaraken pilih mana kita sadar coba dipun rausaken diri kita piyambak mendah perhipun menawi ing kawan kawontenan kekirangan milo saking punika sampun ngantos leleh luah namun badini pun piyambak ingkang harmen piyambakipun datus fakir miskin punika ten kajengipun piambak ananging inggih saking pepes daning Gusti ingin mengakaten punika ytosipun siping menungsa ingkang kebak ing kesadaran sinawasa tumrap tiyang monco sebab piyambakipun punika taksihteddak turunipun Nabi Adam alai salam ngengingi ayat kaping 72 serat Isra ingkang tegesipun yekti ingsun mulyaake tedhak turune Adam lan ingsun separake, samu kang ana ing daratan lan ing segara ugo ingsun utamaake dhewee luweh utama luwe ketimbang makhluk liyane kesimpulan ayat nginggil punika bilih kita sedaya kedahipun tansah Sih sini sihan sampun ngantos tuh bab ingkang ndadosaken kuciwanyangeti serat almaiddah ingkang tegesipun supaya tulung tinulung marang sapada-podo sajroning nindakake kepecian lan ketakwaan kanti temen-temen tumrat agama apa dene negara Cawali aja pisan tulung tinulung sajroning tumindak dosa dan memusuhan marang perenta kromo apa dene nagara. Ewuh dan ten bab agami. Punika sak kersa agamiipun piyambak-piyambak. Nengeti surat Al-Kafirun ayat kaping 6 ingkang tegesipun. Agama nira kanggo sira. Agamaning ingsun kanggo ingsun. Maksudipun sampun ngantos dumados kegesehan, Wajib tumrap kita gesang rukun lan ayem tentrem ajen ingajenan. Ananging wanti-wanti, sampun ngantos nyamburi babakan ibadah. Cobi kepenggalih wawarah leluhur kita. Bisa kita asik keberbudi, tertib lan rukun. Saupomo ora mangkono, mesti getun luwih disik oleh oleani, getun buri tanpa kuno Sebab kang jalari celakaning diri pribadi iku, ora liyo jalaran soko patingkai dewi. Wonten ing serat al-nahl, Ayat 112 dipuntingkasaken bilih Gusti ingkang Maha Tunggal wis maringake pira-pira tulodo yaiku papan utawa kampung, desa utawa negara kang nalika aman lan tentrem ayem, gemah ripah loh jinawi nanging jalaran rakyate ngingkari nikmat peparing Allah Subhanahu wa taala, mulo banjir tumurun bebaya kaliren, kang Sangsaran lan kinawuten kang jalaran Soko sikap lan pakartine Dewi. dhewe menika ingkang saking menika para yogi sedaya murid-murid tumindak nasti ing sadengah margi ingkang dipun ambah murih kebecikan lair batos donya punopo teni akhirat murih manah tentrem badan sekejo sapun pisan pisan tuwuh pasulayan boten sanes tujuwanipun inggih punika budi utami jasmani sampurno, utawi kawelijungan lan keamanan lair batos boten sanes amalan kita torikot kodriya naskabandia dipun amalaken sa saesanipun kangge nggayuh sedaya kesainan, nebi sedaya kejahatan lair batos ingkang makepokan kalian Tamani utawi rohani ingkang tansah dipun gubel, dening paambujuipun nafsu dipun Ritu dening reko dayanipun setan wasiat punika Gedah dipun lampai kani dening deninga murid-murid sebaados wa gayuh kawelicungan dan dunia dan akhirat. Amin. Patapan Suryala 13 Februari 1906. Wasiat Muniko, dipun dumugai akan dumateng setoyo ehwan. Tertanda, Kyai Haji Sohibul Wafak Tajul Arifin. Mutiara Rinunci, sepisan ojo pisan-pisan nyatru marang lomo kang nunggal jaman. Angkau kali, Aja pisan-pisan nyalahke marang wawaraheng lian. Engko tiga aja pisan-pisan ngariti marang muriding lian. Engko sekawan aja pisan-pisan mandeg gemekarya sanadyan pineloro dening lian. Engko kangsa kudu tresno asih marang wong kang ora seneng marang siro.